Ngaten niku khasanan ya diarani bagus wa min khaisu innahu lan sangi arah setuhune ma bil idhafati kelawan den sendi akan ilaman sobi maring derajate Malik kalman i kaya nyegah bil idhafati kelawan den sendi akan ilal fakir maring wong fakir mustaqbahun yaiku diwilang-wilang Allah ngaten niku di nek ndelok derajate ya ngono ki elek-eleke penggaweane raja ening rakyate njaluk kanggo mangan yang dikei roti lah, kau nak mangan ya nak lesu ya kita roti lah. Yang mestinya kan dia dikei beras sak-sak atau setengah sak kan ngoten ni. Fakadzalika mengkoyo koyo mengkuru mengkuru. To arok su utawin joget wa malan barang yajri kang lumaku opo mamat jerehu koyo lumaku ne arok su minal mubah hati sanging barang mubah. Ngoten ni bu. Wa mubahatul awami utawi barang mubahe wong awam iku sayyiatul abrori dadi penggawian olone tuto diarani penggawian olone wong abror. Wa hasanatul abrori utawi penggawian baguse wong abror iku sayyiatul muqarrabina diarani penggawian olone wong muqarrabin ngaten iku. Dadi mubahatul awam sayyiatul abror. Hasanatul abrur sayiatul muqarrabin dengoten niku. Dadi barang mubahe wong awam niku nek dilakoni wong abrur elek. Barang mubah contohnya ngene iki wau. Nek aku menggawe contoh ya eneng wong eneng wakmin wak Jawa ran tukang gunduk ning pasar klambine dicoplok mubah. Nek abrur bawane kiai, ustad, lurah kok nong pasar kelambine dicoplok mloka mlaku ambek blonjo niku elek kan ngoten. Terus hasanatul abror sayiatul muqarrabin barang baguse abror iku nek dilakoni karo wong muqarrabin diarani elek ya contone umpama nggih napa enggak nggih nggih kula gawe conto nate niku nggih wong kiai tukang ngulang kitab takrib, kiai tukang ngulang tafsir Jalalain subuh maca Fathul Muin misale. Hubungane kuwi dadak dilereni oleh napa? Oleh ngaji takrib zuhur, ngaji tafsir Jalalain bar isya, ngaji bar subuh napa? Fathul Muin wis dilereni. Pekoro diri ngrungokno pengajian umum. Ayo ya barang apik tapi ya dadi elek mungguhe mukor mukorrabin niku tingkatan mergo eneng tingkatan niku wae. Eneng kiai bar maghrib santrine padha teko njaluk ngulang kitab takrib dadakan laren le nduk mergo aku ya apik nglakoni kaapikan apa ngrungokno pengajian ceramahe kae lho. Nah, kiai anu kae nang masjid kae lho. Ya dadine ya ya elek lho ngono maksude. Ketingkatane ngulang kitab takrib nang omah diparani para santri karo tingkatane ngrungokno pengajian umum Jepang utawa ya apa utawa ya ngrungokno pengajian nang ngene radio utawa piye lho ngoten. Lan iku enten enten istilah mubahatul awam sayiatul abror hasanatul abror sayiatul muqarrabin. Iku. Lan iku nek ditingkatno maneh kok ya wong nek wis tingkatan wali dienggo jungkung marang Allah nang kamar niku wis pol niku barang-barang apik niku. Nah, niku terus kadang ora gelem nemoni tamu. Niku ya ora kena disalahno mergo apa? Ya ya ninggalno watu perlu godak mas lho ngoten niku. Nek wis ora ngerti ya kok ngono kok angkoh ngono lho ngoten. Niku tingkatan niku. Walakin hadza tetapi nek utawi iki-iki napa niku? Utawi iki keterangan iku nggih keterangan napa niku mubahatul awam sayiatul abrur niku. Iku min khaisul il min khaisul al iltifatu saking arah noleh ilal manasibi maring derajat. Wa amma idza nuzira anapun tetkalane den tingali sapa ilaihi apa ilaihi keterangan niki wau.
apa ilahi niku nek dirujuk nang nek langsung roksu ya kena. Ngoten niku. Dadi wa amma idza nuzira lan anapun tatkalane den tingali apa ilahi roksu fi nafsi ing dalem awak dhewe ne roksu balik tengene rujuk roksu malih. Wajib mengko wajib apa al-hukum bi annahu kelawan setune ar-roksu. Huwa ya ar-roksu fi nafsihi ing dalam awak dhewe ne roksu iku la tahrim ora ono haram iku maujud fihi ing dalam ar-roksu ni. Ngaten niku wae. Fihi ing dalam ar-roksu ni wae. Maksudnya ini apabila dilihat dari tingkatan, apabila dilihat dari keaslian ar-roksu joget ini ku ya la tahrima fihi ya gak oleh diarani haram itu. Wallahu a'lam wallahu utawi Allah iku alamu datang mudane ini. Faqad kharaja mongko teman-teman wis metu min jumlatit tafsili saking jumlahe princi niki wau asabiki kang wis dhisik apa annasimaa hukum annasimaa setuhune ngrungokake lagon-lagon iku qad yakunu terkadang ana apa simak iku haraman haram mahdun kang murni wa qad yakunu lan terkadang ana apa simak iku mubahan mubah wa qad yakunu lan terkadang ana apa simak iku makruhan makruh wa qad yakunu lan terkadang ana apa simak iku nggih diwaca simak diwaca sama nggih monggo wa qad yakunu lan terkadang ana apa samak iku mustahaban den sunnataken. Jadi kesimpulannya dari penjelasan yang banyak tadi ya sejak kemarin sejak genane berengkae sama ngrungokno lagon-lagon kuwi bloko sing mubah lho niku maksude niku memunculkan hukum eneng sing haram eneng sing mubah eneng sing makruh eneng sing sunat lha ngoten niku. Amal haramu anapun utawi ngrungokake lagon-lagon kang haram iku fahuwa mongko utawi al haram iku li aksarin nasi keduwe akeh-akeh menungso minasyubari saking pemuda cah nom waman lan wong golabat kang linde alaihim ing atase man apa syahwatu dunya syahwat dunya fala yuharriku mongko ora ngobahake apa as-sama ngrungokake lagon-lagon minhum saking suban ilama angin barang huwa kang utawi ma iku al-ghalibu kang lindih ala qulubihim ing atase atine suban minas sifati sanging pira-pira sifat al-mazmumati kang winada.